Aku ki tangi turu. Buh. Aduh urung karuan mau. Lah kok dicarene. Bawa anak ora ukur ya. Kayak sandalan pisan, katok kolor. Tenan raro apa-apa aku mau. Turu digugah ayo ngono. Ya wis aku nyengklak nggo helman. Lah kok moro rene. Tangi turu gugah raro apa-apa. Katokan kolor, sandalnya ada pedot. Kok dijak rene. Ngono omong ket mau kan dandan rada apik kan ya iso jane. Tuh. Buar tuku apa wonge? Iki lho sing geger ae. Timbang gak iso turu. Sing geger ae. Tuh budal ora iki. Kok tuku kenekan sik. Abang piye? Merenggut. Aku mau lu merah. Menyala ya, Pak? Enggak ada kayak tok Madura. Ngono kae, apa Cyber City? Apa gue? Ini malah merah putih. Nih Cyber City. Aku itu mau aku. Mau yo ireng kuwi. Ireng berarti ya? Gampang malai ngono to. Iya. Kan warna-warna. Iki sing mahal ya. Iya. Kilos 40. Kira 40. itu galak yang silver kain ya. Iya tunggale. Apa sih itu ya special livery. Special livery iki. Ya wis ireng kae nang ireng. Sing ndi irenge oke. Jadi seperti ini toh. Tinggal satu soalnya Mbak ini kan udah laku, tinggal ngambil. Tinggal ini tok Mbak berarti. Apa? Tinggal iki tok berarti. Sing Ini stok kan ya. tinggal satu nih toh. Oh. Ini kan udah punya orang, nanti tinggal ngambil kan sama tuh. Yo dicek sik. Bisa cepatnya ning kene malah ket kae bae. Ket kae bisa cepatnya ning kene berarti. Loh, jarine ireng, guys. Pilihane wonge. Arep tuku sing Cyber City jarine cepet malehi warnae. Terah lek anyar ki sik apik lek diingeti. Tapi sisui waleh jarine. Lek ireng kan fleksibel arep modif piye fleksibel jare lek warna ireng. Buh. Tak lagi ora tak pengaruhi, guys. Lek dipengaruhi kok disalah nih aku kok. Iki mahal tahun 40. Jadi pengen gue loh. Jane ya. Yang gudang, guys. Enak tok. Tulang punggung kok. Gak yang depan tadi toh. Mana? Depan tadi kayak enak ada. Enak. Gue lemas paling seperti itu belum enggak ini. Tidak kayak Apa? Dia ingin ditawa lagi seperti itu enggak. Yen ngarep kaya display gak kilas. Jo. Seperti sing kilas saiki ungu warnane. Warnane ireng entek. Wonge nesu. Aku sudah kena hari ini aku mau mutong aja sudah tuh motor. Warnane entek ireng payu wisan. Lah sido.
gak cukup. Kadung mute dino iki to. Pokoknya kudu saiki banget. Jo. Ngene iki lho wong edok lur. Warna ireng kan entek. Warna ireng kan entek. Sing ready Cyber City. Piye? Umum regane padha 31 piye? Gelem. Gak mungkin. Lho, ngomong sik Mbak Iki dron ikine warna ikine wis warna. Ikine. Lah mau kan ireng. Gak seneng. Lah iki oleh 31 ya wis gak apa iki Mbak ngono to. Tapi harganya sama. Tapi sold out tok. Tapi pokok gak dikirim dino iki gak juga. Kas ki kalah karo kredit panggae. Iya. Piye? Menang sing kredit. Iya to. Ya wegah kene tuh puten kaya ora diadeni yo wis to. Lha sales kan oleh fee lek kredit. Lek kas kan gak oleh. Yo kene menang tetep menang kalah menang kene DM. Sing ready Cyber City guys. Ireng entek telu. Wah, aku pengen enggak. Jajal mau mbak lagi harganya sama aku gelem jajal. Jajal sik takok kok. Wong kaca 500 semean. Aku gak gelem manane. Berarti gak iso beli. Alhamdulillah guys, akhirnya setelah sekian drama bojoku guling-guling sampai nangis guys ya. Akhirnya teko juga guys montore. Berhubung nang Madiun petang unit warna ngene iki entek. Akhirnya ditekani teko cabang Ngawi guys ya. Dan alhamdulillah ya karek si tok-tok iki yo jelalah yo oleh guys dijaluk. Akhirnya dikirim langsung. Tekone wingi maghrib guys. Videonya penurunan enek. Marai bengi lah gak patek ketok guys ngerekame nggih HP marai. Ya engko mungkin nang akhir video tak tampil nih guys ya. Aerox Alpha yang termurah guys ya. Saya dapat di harga 31 juta pas cash guys ya. Berhubung karena cash jadi tak nyang kena sakmono guys. Mbuh larang mbuh murah. 31 juta pas. Iki warna ireng sing terbaru guys ya. Kalau sing lama kan biru kena aneh. Sing tahun dengi, sing tahun saiki irenge ngene iki guys ya. Iki koyo warna terlaris guys ya. Guys, kayak ngene guys. Mungkin semene wae guys video ini. Jangan lupa like, komen dan juga subscribe guys. Dan jangan lupa share ke seluruh dunia. Nantikan video selanjutnya. Portal sendiri bingung mas. Oh portal Bu Malang. Oh, balik kan itu wow. Nyantol kabel mas. Nyantol ini spione. Spione tok. Dengan support kok jelas visore nyantol kan malah sosok. Gak oleh pinjem. Nyantol iki. Ora, mama tetep nggawe motor elek, motor apik nggo delok-delokan tok. Mama tuku apa arep dinggo? Iya. Arep tak keloni. Wah, ya jajan nang kami dulu. Ngetek 30 juta, guys. Legaannya raiso ini. Wong egois tuku saiki sing jaluk teko saiki.
Situ budal Jepang peragi malah tuku kenekan ya.